Mbah nuwun sampun rawuh. Atur donga pangestu spesial pinten kakane. Puspita tolong. Rewo. Duet ta? Arep duet ora Mas Teguh? Ayo nek duet. Oke. Wanotyo ayu utama gambar arome kusuma lengen gagang krontong agawe sengseme nolong gambar aro tanah jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rino wonce tansah dinelo jangan dia Mas Rahmat, joget dong, Mbak Eva. Katresna Ayo sini tarik. si kacau Tiada yang paling indah, tiada yang paling rindu selain hatiku. Andai kau tahu, rambulan sumunan. Mbak Eva monggo spesial buat Mas Rahmat dan juga Mbak Eva. Mbak Eva dan Mas Rahmat, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Mas. Ini yang terakhir untuk selamanya. Saya ikut terharu pokoknya. Ayo Mas Rahmat, semangat deh, biar Mbak Eva bahagia. Ayo dong joget. Mas Teguh. Janganku jiwa Ayo, Pare, rombongannya mana? Ayo dong. Ayo, keluarganya. Sekarang mengkarlan melatih rinoce Ibu nggak ikutan Bu. Sadar sakitan lo kakakian deh jaga katresna ayo deh ayo deh ayo Tiada yang
jarengan rewo-rewo. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar anake patukiran bakul pecel ana ing pinggir rapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari Ora leh ngono lho, Nduk. Aku kira pernah ingkar janji lho. kowe ngapusi kok Mas. Ora. Masa Mung kabeh mau amarga kahanan. Yen aku kangen marang sliramu, tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu nang dompetku. apa ora krasa saben dina ora bakal ilang jenengmu nang atiku. Apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning HP. Aja mbok buang lho ya fotone. Rewo-rewo. Tak jasa. Pratama Audio Sound System. Serah foto. Produksi. Asik. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu nang dompetku. Yen aku kangen marang sliramu, tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Matur sembah nuwun. Masih bersama Trio G, Apa masih? Gundul Gontem Ganden. Ada di sini aku ya. Rewo-rewo.
masih cantik Riana Lestari. Gending yang pertama. Gendeng apa mas? Gending yang mau gending. Larasnya apa mas? Laras Rendro Patet Manyuro. Siap, siap, siap. Asik. Asik. Ayo mas Rahmat. Kita happy sekali Mas Rahmat dan luar biasa. Jangan begitu dong. Yuk, pamer bojo, bareng rewo-rewo, cerah foto priwat action. Praja Audio sekarang. Ayo monggo keluarga besar yang mau ikut joget boleh. Yuk, hey, oh, hey, hey. Hatiku
joget-joget Bu, ayo. Akan sakelingan, nah gitu dong. Kepengen nyawang, asa kelomai, kowe semangat. Citra lagi nyatane kowe aku sih. Suwene aku nganteni. Ayo rombongan ayo. Anangis batinku, mata suripku, telas kebas netes Allah. Cendol Dawet, cendol, dawet, cendol, dawet, cendol, dawet, dawet, cendol dawet, cendol dawet, dawet, cendol, dawet, cendol, Ciro, 500-an Naras, gak pakai ketan. Ciro, Lupat, Bol, Bol, Tati, Tati, Pak Haji, ayo, Ibu Haji, biar meriah, Bapak, tolong. Acucu klambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kening aku. Aduhku wonge mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe ngerti carane wong kaya aku. Ngopo seneng aku yen wong gawe lorongku. Pamer bojo anyar ning ngarepku. Dikon janji nyatane kowe ngapusi. Nangis ini suwene aku nganteni. Anangis blok atinku, rasa serepku, alas kebas netes Allah apa? Cendol dawet, cendol dawet, cendol, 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 dawet, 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 cendol, Ciro, Cucu klambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer Aduhku wangi mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe lali carane wong kaya aku asa. Ngopo seneng aku yen wong gawe lorongku. Pamer bojo anyar ning ngarepku. Ati ngopo seneng aku yen wong gawe lorongku. Pamer bojo anyar ning ngarepku. Tepuk tangan dulu buat pengantin baru. Terima kasih. Mas Rahmat udah puas? Dan DKI langsung bisa ketemu. Apa Pak Den? Ya, betul itu gitu. Aye, Saya bisa. rewo. Dua waman. Oke Mas. Bojo loro. Abang biru lampune disco. Pas mikir bojo loro. Bojo
pisan